Acara apa? Masak dok, Cak. Masak geden terus saya, Cak. Dari piye? Allah. Mbok kaki aku kok, Bu. Mbok kaki gak tak kaki aku. Deloki masak apa ndelok? Nek ngene mak. Nek ngene mak. Kok masak mesek ae lah, Cak. Mbayani kowe. So apa nih nek bangun nih? Suruh. Lah suruh gak wani ndene. Kenapa? Entuk bakung. Kak entuk bakung, Cak. Bakung, Mbah Caplek bakung. Lah piye? Eh, aku duwe getuk. Iya, iya, ayo tak jupuk. Oh, duwe. Ora, hai. Sibuk, Lik. Ya, aku mau getuk 1000. Apa acara pernah lah kowe? Kok ngemang-ngemi. Selamat ada gendruwo. Gendruwo tetekan apa gendruwo anu? Gendruwo tetekan. Gendruwo tetekan. Ya iki terus makne rogar kok tak. Iya. Lembah kene ndi? Nang ngendi tak kon adus bar mangan wis oseng kangkung mang. Tau sing no kangkung. Ora ngontak ngantuk. Iya, ben meh ngontak ngantuk gendruwo. Ini lho, Mak. Bar kon iki lho kok obong-obongan kaya kitiran ae. Biasa golek info Mbah Jabrik iki ben melok gak popo, men ora turu kok lah mbok kon mulih malan. Ribet pikirihan malah. Yo wis ben kok karemben karo melek inget taun ndi suasana. Lah piye dijak ngonten tak kon nyoncong yo pamane yo kok gak ndang gecak-gecok yo gak iso. Sabar lah, Mak, aja seru-seru le kok. Sapane tak kok mlaku apa sing diconcong yo gak jule nanti itu. Mereka itu yang mesti diwingi karung ini. Ku ya apa? Tripate gorene nyumang. Mangane marang lemu sir aku wis lemu sir. Ya wis enake iki pisan. Iya piye ya ngene iki mak kok ya ngene iki padha ae. Iki apa? Jogone rapa? Iya. Piye, Mbah? Sabar, Mak, ngono kuwi ben tapi ben roh jogon men atu. Fin, ambil lo tripod. Tripate kuwi lho, Dek. Amira delok. Iya. Dek nanti berbuat culik. Heeh. Iya. Ayo. Ayo. Kamu lihat, nanti suka tripodnya. Mas kalau di dalam vino. Enjero mah kita. Enggak nyunyur piye gue pilih. Tripodnya enjero mah itu loh. Oh, ini kau nong gue nih. Lama tak kau kau nang. Tahu gue kedinya sak coba damis masa. Iya terus. Lama tuh gue kedinya gue sapa nih pentil di ngiring aku lihat segede kayak nih pentil. Apa acara apa nih? Masa ceklekan. Ini kan dikasih getok. Ini kita kan dari keluar panganan. Iya. Panganan aku sih. Panganan lagu. Jadi bar. Maaf temu ya. Jadine emoh terong lah, wong dijak mancangan terong masak emoh nek iwak asem-asem gelem kok terong emoh lho iya. Oh utri. Inu utri. Inu guys, bismillahirrahmanirrahim. Iki pasar kok kapuan. Kapuan enak ya. Iya tuh enggak gitu kuwi lho, wong gawe meter. Ora ora iso inu-inu ya. Ndok gak wong kono. Wong kono ora ora pangane timbang mbok kak kene. Tangan guys. Dek niki terus apa kalau nak gawe panganan ki yo? Detail lama iki. Mungkin nak lara nak yo. Enak. Goni bulu, goni bujuk ni dah as. Oh iki yo utri kalau telo, soalnya kalau telo. Pak Ed sudah mangan telo, jadi mangan telo, jadi anu kena apa ni? Mbah tak tak pangan ni mbah. Kita pangan dah. Pemirsa pora. Ngorong. Mbak Lipa kok tak takan? Bismillah. Kalau maknya mak, mbak aku akan kok apa apa tak? Apa? Aku mau limbo ipa kamu. Wah limbo berarti sing terakhirnya mak. Pak Enko uman pora. Papa tu ya papa. Inu yo. Pernah no apa? Kau tak kirim tu kau kerjaan paling barang jadi nak mbah. Kenyal kenyal. Renek, kau tu renek. Wes untuk khusus saya mau kacar bonang jiko. Terus anu barang. Tiwul yo inu. Iki kau mau nambah ina pora tak pangan? Ina tak kirim. Ini nggak dipangan tuh. Kok sing sing ora ora. No hilang. Jangan kok jangan seneng aneh ngene iki. Pira? Nanti ya. Ya, Dek. Ya, sini. Paringi. Ngapa numpak ngomong ora? Kok lagi diceluk rapa kalau diceluk rapa? Oh, gak mau pakane mau lo di anu anu ora yo. Di dengurine ku yo. Heeh, gak kayak. Dikek ora ku. Yo dikek. Mana lah yo. Yo ngarangi ngono yo gak iso yo sampe. Aku lo ndek iki yo. Kan iki ceri lah. Iki kan ngarepe ceri. Dek iki tak tabrak no anu. Apa jenenge? Iku lho soko kanopi. Aja. Lah cilik iki kan. Anggitu ki ape tak kek nggo gedeng kono. Lah ape tak wenggokno.
Alah, engko dianu kebiasaan. Keminter, kementus. Ora, aku mangane kawe dhek iki sampai saiki iki olehku mangane pas aku yo halus yo bismillah, tapi kok kecokot, sereten. Mandeli. Kowe marah nek mangan ora tau apa pemirsa. Monggo pemirsa. Nah, ngono yo, Mbak. Tawa aja aku ki mang nek lali yo ngene iki sereten, kecokot. Buka neh, guys, kok. Lah aku tak pepekno, Mbak Mur. Walah, ketuwu enak iki. Diceluki do ra krungu, Mbak Mur. Nah, tolong lah, lah Lina ki nek enek wong apa gak tahu. Gak tahu rungu ning kamar. Ora tenan kok gak tahu. Mbak tak pangan ya. Sampeyan njaluk apa ora? Pangan iki lho. Eh, Mbah, Mbah. Kongkon mangan kok men. Ya wis, tak pangan kok ndang tak pangan kok. Enak, Mbah. Men mangan iki pola cecen. Mangan. Enak iki mangan ku manu enak ya wis. Nek wis mangan tak pangan ya. Kok tua kok panganan mbok jadi pangan ngono aku. Lah iki wis warak iki. Apa-apa tak pangan iki kabeh ngono. Aku pangan. Klo klo klo. Mana piye saya, Bu? Yo. Nek kono iki anu, Mbah. Nek kono kan murah nek kono. Heeh, murah. Apuan ini iki mah ini banyak banget cok main ngono tak pangan guys bu ya kecil sini temu sini itu jalannya kayak gini enak deh cuma sama ketuk ini aku biar jadi nggak nambah mereka apa pantas kecil sini temu loh Mbah Marni Mbah Marni lagi pancanya anak turunin Mbah Marni kok siapa no Mbak entek nang wisane Mak Ben. Perkeroan ae. Yo. Terus ngono e apa licet? Aduh. Aduh Ben, syukur. Celuk nah, tulung nabane nah gak krungu neh. Mbak Pur. Ya terang. Ya Mbak. Tadi lah nggih terus ya Ben. Apa iki? Ya Ben iki dikongkon mundurno. Tak delok. Tangane maju nang kono kecepet engko. Kecepet tenan. Kecepet tenan. Ibu dua ya, aku udah ngelu rasa ndek pengen ide ini kayak sama. Udah ngelu. Sekali sautah aku. Nek mana ngelu, dangi bos kau dang mangan. Bah tapi kita diceplok sih oh yo. Dan Nisa, mau senengnya ketuk telo diceplok lah. Telo lembut. Ya Allah guys. Terus karek singku singarani. Telo. Tahu isi, tahu biasa. Tidak apa. Warung tengah pasar ini kau nukoni kan aku. Bingung aku. Kak Wong Wae, tuan ini mana? Iki lah, iki yo yo tahun lah lu. Iki tahun mana Wong Kuis? Orang tu kau ni yang jarang gentong, mana? Tak tu kau ni kapil. Aku mak betah tambah lombok arah bunga kok pengen. Ya kemang bocil bocil kemang kok alang gulai pino mang apa bocak rano mang mbah? Iya, tak cak nak terang. Bocak mbah nanti. Dari kindang cak kai, lo bocil bocil kang enak rehat barang. Sak karep mak dam wis sak nang njero. Mbok bengo pasar kok ya terus. Sak segoro biru ya mas seneng. Ngorong banget temen. Ora aku tak cilik-cilik kok. Segoro biru ki yo wong ngono permisan. Oh Pak Bejat. Heeh iki terus lomboke cilik. Mbak Doni yo ya. Ndak yo. Ibu Mujiati diborong terus aku diceluk sak urunge budal ngono. Terus lomboke cilik nek lombokne. Ya kok menom lah. Bujire warep. Ben amek sak ogel aku. Ben nek arem buyak kok. Dene aku yo ngono mangan jangan terong jane gak mangan yo piye anak tak pangan kok iwak gelem terong. Pokoke pokoke nek dijak mangan Mbah Damis tombo. Gelem. Aja ngomong warep. Yo gak warep. Su yo Mbah. Dadi wis wae dadi mangan tak akeh yo wis pemirsa kok komen. Aku mau nyebar mangan jangan langsung. Jangan langsung. Ben iki mau blok-blok. Anak kebetok ya cek doyan. Iya lah kok. Kalau ketangku gak mangan ya ben warak tawa. Mbah roti nek ketok enak ketok iki cah. Roti iki serapate ok. Eh roti ku Hong Kong tek. Wede. Hong Kuan. Hong Kuan. Hong Kuan. Hong Kong yo sing opo. Terus nggone bocah. Tek. Agak entek ngene Mbah. Oh, kecokot ya aku. Heeh. Iki urip ra kecokot. Mati mati. Mbak ora guys, tak cepu lu. Ini kan ana wong tuku es kok enak men tak. Amin. Kita pengen nambah kok. Kolip. Saya tak jepang dulu. Aku pengen nopek lompiane. Ayo mbak lompok pan ya, Mbak. Kok ketok kok ndendak enak. Mbak. Aku belum makan nih, terok terok gini. Ngarep. Lompok tak terok. Ini kita bukan dia lagi. Aku makan di mah mah. Aku bukan gendikan. Nenek semote kita, aku tahu anak semote kita sak kalau ngombe ya ngomong. Ngomong gue cecek. Be. Tahu kan? Tahu tidak boleh cecek. Tahu pemirsa ya Allah.
padahal ketutup lho cucuk iki kan nek sing bolong gak ringkit-ringkit pisan. Didekat gua ngarep cecek iso mlebu lah aku mutah-mutah ra karuan. Mah aku gak kandikan di botol lah gak popo. Capek. Tak kai baskom nek banyu wis iso mlebu. Masak wah. Mbah piye carane ya paling pas banyu baskom. Kayu kabeh iki. Padha ae lek iki mak iki lho ngetol skillku, metek-metek ku loro lho. Iku. Pak Alipa malah sik ora apik kapale metek. Halus sih kapal kene. He? Wis kes wae. Etane anu kula ngetol etane. Oke. Sendok. Lo ditutur no liyane. Heeh. Wes. Ditutur. Wes. Aku ferma ambek kangkung biring tak pangan apa-apa wis mbuyak. Kangkung. Kangkung lara-lara nek kangkung iki masak lah. Aku pokoke masak-masak, guys. Masak terus. Lah iya. Kok bar kene Agustus duweke ditus, jare ngono. Duweke ditus. Nek enek Agustus. Nek ora duweke iki ora nganti panenan. Kandhani kok, kandhani nanti panenan. Lah iki kok gak nganuan, gak ngelongi gabam. Iya. Kang duwe. Tidak lah berasi jani. Mak nambah murah lah 5.000. Perut panjangnya. Orang. Eh? Jadi kau tak selepas ngape? Saya temu tak pangan dewi. Mana? Iya lah. Kok elati je tu kurang saya ngape? Dan aku kan temu orang tak pangan dewi. Iya. Mbak masak nama apa nan? Enak men. Mbak masak no? Bumbu apa? Bumbu apa? Ngomong nyambek kering tok ambek iki lho Bali. Oh, nyambel ndok. Kok Bali? Nyambel ndok kok Bali. Wes ya aku tak mandu ndok wes. Ugung, aku tak godhok kan ngapain. Mbak, Mbak Damis teh mbok kongkon wonge awake nganu kok abot abot bar mangan. Ya bar mangan wonge antuk kok bener abot. Aku lah ya iya padha iki. Bumbu Bali, guys. Sambel Bali apa bumbu sambel nek ngarani. Pondok ndoke sebenarnya kita. Ya Bali apa itu ngono? Berica tak sambel. Bali. Lombok berambang bawang lah jahe. Terus. Kemiri. Terus. Berica. Aje. Wes. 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 Kecap. Iku. Wes. Makan wes lah apa nak makan wes ni? Yo, eneng apa ni? Eneng cinten kiri kanu kiri. Jadi aku kat tahu gunung gunung kiri tak seneng merah. Lah iku mbok gumulek apa? Gumulek anu, kuwi kanggo kering. Kering kan gak dilombok ijo. Tak kon ngirisi lombok abang, mbok berambang bawang, mbok dikei pejaman nek biyen. Menurut aku merica ambek andawa. Wis. Kemiri apa gak aku kemiri aku nek ngering, kemirine ya ora tuku. Iki keringe sak mono. Kayak lombok abang sih. Cowek iku kok. Cowek nek sambele iku lho, aku gak kok mbok kon ngisi terus kesel. Ya, apa nak apa mak gak kok. Ya nek apa bae iki digo mangan ya. Tak gede kae gedhem kalau mah gak abot. Apa mak sak mene. Sih nek masak enak om. Enak asin. Aku anggar mak asin wong nek masak. Aku nek masak ya asine sithik ora asin. Tapi enak sing asin soalnya nek sego. Nek biasa men kok diwo. Iki apa neh? Kok mbak Jani, kok mbak Gorine kabeh, mbak gitu itu apa? Tumbar ya, tadi rumah dayok nih pak. Aku ya tak dayi tapi ya tetap jadi buka. Ini wes, ini wes. Wes, jangkir, anu mak, jangkir apa deh? Apa nih? Kenapa digodok kok? Apa? Berambang bawang tak digodok ya, semua ngering. Lalu sih memang, bencaknya apa? Digodok nih wae wong nih. Digodok nih wong, Ben. Ada masak nih Jani sih. Tomborin dan kono pemak. Ini tak dari. Oh ya, nung sahapan. Mbah, kau apa nak perlu jadi ubi sah punya menang ni. Engkau? Di ini kau lo. Lada oka kalau tak tetek nasi tak betul. Awak tak betul. Kau wong kau masak, terlanjut terus. Jadi tak popo, sen penting nenek sendiri masak, tak popo pemirsa ni. Nenek sendiri masak malah lebih susah neng. Sudah sekarang itu. Kau demak damis ya akan dimasak. Aku berat lagi weh kan, so nang jalan tak kayak tak selain non, tak kan nopo, mau kau yaudah ngerange. Tapi aku tangguh.
Gue bantahan Mbak Indah. Sampan, Mbak Indah lagi ngene nih. Lah lagi ngene sesasi gak ya wis. Ngene. Karo dinggo mangan. Gue bantahan jeplek. Bantahan buka Mbak nutup. Makin sebenarnya penutupan sumbro. Maksudnya ki anu tak tunggu nutup mau naik es. Dengan pembukaan. Ini salah enak tak apa-apa sama coba. Mbak, dan kerennya kan mbak kerennya mbak gorengnya. Kering? Iya kan, wajahnya sak mono. Ini kering ini. Kalau sak mono. Jahe ini juga berapa jahe? Jahe itu juga berapa aku pun juga kita ini. Kok tuh kurang ngalan deh gue ini. Nek kune lah. Jahe salam laos. Iya, laos kuki ya. Nah bawang bisa nek kekini no han. Gak apa-apa. Hei. Jahe ya mbak gak ngangguh itu ya gak apa-apa. Kok mau ngemilih mak ngone kok? Oh gak, Jek. Ini prasku nanti deh, budinya ini mau gobo leh. Lah, ya. Iki yo. Salam, laos. Iya, iya, itu lo kayak tau. Lagi masa, karena ini sakmen yang bumbunya lagi mah. Oh gak, aku kan mau ngemini. Oh, kembang perutan. Ya, ngomong. Oh, dewe kok saya ngiri, so aku kan. Iki jadi, iki langsung jadi prasku leh. Aku ya tukul, mak laos, tapi tak gak enak. Nek dong, jeruk. Ya Allah, jay. Yo, iki jane kene ora iki nek jane tak kowe nunggu kok. Iki jae iki jae yo. Ya mak jane ae. Ya ndawa kalau. Kok iso kok goreng? Iku ya. Ndak goreng. Ndang goreng sik enak jane. Goreng to. Ndang sarapan mak jane. Keluar lah per sarapan. Permisa kita. Lah, dia mau mas jane kuwi. Nek ora do jancoke. Mereng sik piro lah. Nak wedek butak. Ya petak wah. Biasanya rumi yo. Aja long aku sing apik to lho, Mak. Wis bener. Iya. Iya. Biasane rumi, guys. Iya, biasane nek rumi. Saiki rumi malah anu sak wis lan sak padha Allah. Lho iki lho, Mak. Wis kek ono. Rambang kan? Yo, kok rambange dawange ngene nang rumi. Tak ya sane lombok, aku lho lombok jenteng. Ini ada tak kocok kok itu siap. Tak kan tuku mie kok jadi kok. Temen saya yuk wis. Ada kocok. Kalau itu kita minyak mulai. Minyak ini tak ini. Dia tuku. Mek godong aja kan ini. Godong makan ini. Gatang apa? Cegong. Kamu karon, beras. Ada anak berbunyi ya, dah berbunyi, tak berbunyi. Nanti tetek nanti tak anak ngono yo bang, langsung mesti sampai disitok dong ngono yo. Oh kok senang ane ulah ulah ngono maksudnya. Ulah ulah ya ternyata. Apa kurang apa kui? Tak cukup lagi. Kak lomba hijau toh kan? Kak lomba apa ni air? Jadi aku beri cawit ya, aku mang kayak beri cawit cek mak kau kui. Iki anu kok kering zaman dek bisen kok. Kurang kering saiki kan mau kok ijo. Kok aku kuwi karena nang tani belanja. Aku seneng kering ngono kok. Anu berarti kan jalane wis kering to. Kan kok. Nek tak kok nanu penyajape nang jero ketok iki mak kok pel. Oh, mene lan kok kuwi ae sing kering. Nang jero penyajape. Wong tak lecer kok. Kita akan beli tempe, beli tahu ya pemirsa. Nanti tak kirimin. Ya lo lomboknya delok nang ngene lho, kok kene lho. Tak tak kok dhewe engko melakone mambu lombok. Wis tak diadei plastik. Nek lomboknya kok kocok. Heh? Nih. Lomboknya kok kocok ning kono. Oh, kocok ning kono kok beneran aku. Tak lokna, kok ae. Ning gorengan. Apa dengar? Salam, salam. Kak mbok blender, mbok ulek ae. Pak ulek ae. Ya wis, kok wae. Kok tak blender mah kesel. Salam lho, Mas. Salam lho, Dek. Saya yo, hah? Saya. Ini banyu ni kira? Di. Yo, banyu resik kok. Just
Sos guys. Dan surga kok. Iya tanya mata air sendiri kok. Apa ini lah, saya kering. Iya, salam. Halo, assalamualaikum. Saya ingin mandi. Gak jaya ya. Masak gedeng gilek ngapa nih ora ngeri nek mesti sanda siji ra mak paling gedeng mak mesti sanda gawe sing akeh sak keluarga kabeh semuanya tapi nek ngono ya jane gula apa gak enek ya iya aja mak ini kayak baru ya enek ngono oh sak gula banget gendul ini oh ya enggak obah no. Gula ini renek. Renek, gula dulu. Gak sampai ngalor lo, gak boleh. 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 Gak Saya salam Laos, gula abang di gula abang mak dulu kan masak aku ya gak dulu nabang gula abang yes, Pak Tantan ya saya ingin disik mergo uangnya urung untuk nabu gula abang lu menghancurkan, menghancurkan kecap iki guys. Ya nak mah. Cetoke mah licin iki mong. Cetoke. Kan kecap li. Mah licin cetoke. Ini kan ada sabun. Cetoke iki. Iki lho mah. Ora ngene kok wae. Ora nggo ora nggone ya tak tekok tak. Lha bang ora nyawa rujak jene mah. Apa mah sak tekan. Ora, kok kendel ngomong santun kan iki kok. Terus kok gak apa-apa dong? Gong. Awor uyah jare wonge. Awor uyah kowe iki. Iki lagi panik lho sama iki. Ya awor ya kowe. Terima kasih karo. Iki ya. Astaga, kok. Ya, panik kan kaya. Kok tak Bali, wes sama masak ya kan? Kalau masak sahur potet gak nak rumah dah besok kan masak apa? Cak popo kok? Wongnya benang dong, benang untuk gerak. Jadi, kita tapi mah terkait gula pasir. Wes, saudara terlalu lek. Aku kira mendandani saudara kini dia hilang saudara rumah, nengen dia. Wis tak kei arek makku ku lho ning ndi yo. Mosok nek ndak pas aku yo anu kok kei. Mosok ning kene. Ketemu. Sing mbak iki apa iki? Kok iki kei me gak apa. Tuh, mbok ora nek kok. Ono anak kok sodoyan. Wis kok apa sesekan. Bisa-bisa rapet iki. Sotel ngendi ya sotel e? Mak ketok mak ngono kuwi masak. Ora ketok lah. Masuk kan ya sotel iki kok ngendi lho kok mati ya. Sedek gombal. Gombal kaya iya gombal. Yo. Mbok kowe tak mbora mak dame ora diboro kok. Ora ketok. Hotel aku penak gole iki kok kene. Iku wis kena iki. Oh iya. Ketok. Mak dame wis kena kok ini. Iya, pas kok. Tuh. Tapi kecap kurang ora lari. Kurang kayak kecap neh, Mak. Jadi kecap emang entek, telur entek. Hmm? Aku tak kecap apa nopo. Ini kok itu kok pokoke nek kecap kowe ambek. Ini mesti mak ngatemi. Jelas, orang-orang lho. Kuwi kok ndi nek kowe. Ora buka buka kuwi ya Mak ya bener. Ora nek sing buka kecap kowe sapa ku tak kabeh masam. Nek sing buka ndak aku mosok.
Lara-lara biasanya aku tetap di lorong bahwa sopa goreng sepuluh aku lo nendi, aku nendi dan nendi ini aneh iya mak ini iya ini iya Ada yang ini kan apa lagi gue nemu? Ini ke piye? Oh.